Para kadang kinasih ing padunggilane pun Gusti Kristus. Wilujeng pinanggih kaliyan renungan padinan GKJ Purwantara wonten ing dinten Kamis 8 Mei 2020. Kula sukatmu warga pasamuan GKJ Purwantara Pepantan Randusari san ing dinten menika kapendetagen saking kitab Mazmur tiga ayat ayaah tengkang setunggal tumukin nem Mekaden dahwuh panganikanipun Gusti Gusti Allah iku pangen kang utama Mazmur anggitane Prabu Dawd Sang Yuwa iku pangenku. Aku ora kekurangan apa-apa. Aku diplegungake ana ing panggonan kang akeh sugete. Aku dikiring menyang ing banyu ing panggonan kang tentrem. Nyawaku diayemake sarta dituntun ing dalan kabeneran marga saka asmani. Malah sanadyan rumahku ana ing jurang pali menganing pati aku ora wedi marang pilai. margi paduka ingkang nganti kawula teken paduka saha lantaran paduka menika saming nglibur kawula paduka nata pasegan kangge kawula wonten ing ngajengipun satru kawula Sirah Kawlo paduka jebati kalian lisah. Tuwung Kawlo kebak mencep mencep. Amargi namung kabekjan lan kadar manrok ingkang bading ngirit tanpaah kawlo Selammini pun gesang so kalo baddi maggen wontening Pahal maning sang Yowah ing selaminipun. Mekaten sabdo panganikanipun Gusti Allah rahal di Rahayu tiang ingkang mirengagen Sabdo panganikanipun Gusti lantipun istoken Haleluya amin Banyuuraos ing dinten menika kaparingan jej kabek janipun tiang ingkang pitados dumateng guststi Allah <tis> <tis> Porosdere ingkang kinasih ing padungglanipun Gusti Yesus Kristus. Menapa kita sampun ngraosaken berkah saking Gusti Kang di sakestu? Menapa malah ingkang kita inget-inget kawontenan ingkang marehatosaken? Kados ta kaos kekurangan sakiting mana ugi pepes ecalan semangat nglogro La sak panunggilanipun Raos ingkang boten ngngermenagem. Monggo kita supekaken lan monggo sesarengan. Kita ngrasakaken berkah saking Gusti. Kacumbuhaken kalian kitab Mazmur Tigolekur. Gusti Allah ingkang kagungan kegaos ing swarga lan ing bumi. g dados pangin kita penjenengani pun ingkang tanggal jawab kawi lujiman wiwit ingdunya ngantos ing selajemi Kito kita boten kekirangan menopo kemawon kita dipun kiring. tumuju dumateng papan ingkang tentrem nggih kita dipun ayemaken gesang kita kaanuraken wonten margining kaleresan Malah sanajan kita lumampah ing jurang paling menganing pati aku ra sebab Gusti ingkang ngandhiki kita Gesang kita tansah kaparingan kabegjan lan karman saking Gusti ingkang tansah ngirit lampah kita ing selaminipun gesang malah kita badhe manggen wonten dalemipun Sang Yuhwa ing slamenipun. Semanten agenging berkah saking Gusti ingkang kaparingaken dhateng kita. Sumongko kita tansah saha syukur dumateng Gusti. ing sak dinah wekdal lan kahanan. Muga den kabegjanipun para tiyang ingkang pitados dumateng Gusti. Mekaten renungan pati tenan, ing manci menikuh. Gusti berkai. Amin.